deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku krungu kabare jam-jamane sing piye njalukmu deg-degan tik tok tak gitu cet nganggo mandek ada jeb-jebannya ya iki basane wong lawas jeb-jeban atau deg-degan tik dang ding cet dang ding cet dentak tuntung cet kuwi bisa jeb-jeban Mas Luduk yang jeb oke nggih aku sing apa sing jeb-jeban jeb-jebanmu sik nyetrum Mas kuwi lak hook jeb swing oh lah iki metode tinju ayo deg-degan Mas kamu kok gak ada gerakan blas iki piye to? Intro sik to Mas, ben ketok gamelane kok. Enggak aku juga iku gek lagune lali. Apa. Ora. Iki tak gaekne. Pertama ngene iki lagune. Ya. Ayo, coba Mas. No. jam-jamane mau piye jam-jamane Wah, ribet to jenengan. saja gen ngrungokne Deg-degan mas dadeng tak dudung cet nah oh iya ayo jajal ya Pak Intro. intro ya ayo dah ya Mas, ini yogonya Mas Kangko iki lah penuh dengan spirit toh, semangat. Kamu kok nggak pakai spirit tuh gimana? Ini spirit saya itu Fanta. Itu Sprite. Lah yo ngapa lho Mas kok lemes sih ngapa? Coba. Enggak. Deg-degan. Indo Mas, dentak tudung cet. Nah, ngono. Oh bisa loh. Wis lame itu. Ayo, balik. Lutuk lho, jarimu benake. Deg-degan. Dua kali kok mbok tambahi ngopo to? Kadung ini spirit. Oke. kadung penak ya Duk Kadung penak Pak Kang. heeh laras bablas Deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora ngono aku ra ngerti wong apa bener sliramu wis bepisah. Asik. Kamu kok menyatu? Berarti ada hubungan chemistry. Hubungan emosional. Oh, Saya itu sebetulnya ada hubungan emosional karo Yogo. oh perasaan. Enggak, jadi aku lek ketemu Yogo iku kudu emosi karo aku. Ya. Hubungan emosional. Ayo coba. Mergo kalah kok emosi Tertapan Mas. Semakin tinggi. Saja wis klop ngene. Oke. Mas Kangko. Saja. Deg-degan.
apal gerakane. Makasih. Ya ngono lho, Mas. Nah aku sing nembang, sampean sing gerak. Kok nek sampean sing gerak, aku sing nembang. Betul. Ngono. Nanti aku terus. Lah tak menake to. Adeg-degan. Kok gak ada gininya toh, Mas? Biasa. Dangdung, jret, dangdung, jret, Oh, kamu dangdung, tak tuntung, jret, ngono. Minta lho. gerakan itu. Iya, ngono. Wah, coba. Adeg-degan, Dik. Apa? Apa Piye? malah aku bawa bekecotmu ya. Kowe iki yo ngono kok, Wik. Yo madepe teng Mas Kluthuk. Heeh. Pamane sing wedok sampean. Mas Kluthukipun. Dangdung, jret, dangdung, jret, dangdung, tak tuntung. Lho ora kuwi mau kan. Lah Mas Kluthuk kan ngene aku tak wae bokok ngono lho Oh, ayo, Mas. iya. Kan ngene ngono to kuwi mau. Sik, Bos. Pripun, Pak? Walah cakrot nyawer. Lah kok ngelungi batu. Tukang son Jebule. Heeh. Dadi keluar ngomong piye lho. Ayo. Adeg-degan jantungku deg-degan. Alikane aku krungu kabare. Ora nyono aku ra ngecewa. Apa bener sliramu wis kepisahan. Ngono. Penak to? piye? Bayuh Ora jari enak. iso madu-madu to kuwi. Gak kena. Sing wedok basa dijep plutuk iki nembange lali. Heeh. Lah kuwi suwe ora kesentuh dadi. Ora nyetrum. Cara sawahno pro. Heeh, iya. Perlu. Nelo to. Wah iya. Tretepan Mas. Mas. Ya. Tretepan. Sikat. Wes sing penting tetep tresno. Aku ya tresno. Aku ya tresno, Wi. Arep Dudo, arep Joko, sing penting padha ketok dek. Gedung etelo yen wis metu akeh kono kendang apa Tuku-tuku Mas, kota Semarang lagi ketemu. malam minggu sliramu wong ayu dadi kantilane atiku Mas, tukus